Ayu-ayu kok epilepsi. Yo, arep mangkat wayangan malah wetenge weteng loro. Wetenge loro. Yo. Lekasan kok piye? Hah? Lekasan opo? Ya nek wong wedok ki rak ya duwe bulanan ngono kae. Wis bayar kok aku. Iki nek ninden ngono ki nek geblek pipis mudhun ra apa-apa. Tenan. Aja diampek. Tenane. Tenan. Wingi diseneni nek pipis kudu koro-koro, aku ngate ngene-ngene iki tak usahake. Aku iso. Nek kowe arep pipis, arep mudhun ra itu Pak Sino laporno aku. Ngopo? Kartu AC kono kuwi nggon aku kok. Kok iso ketu AC ning nggonmu ki? Lah aku pas ra kuat kali ngeteke pipis kan ya kono. Diterke pasen Suwatene pripun, Pak? Ayo Mbak Elisa, mudhun Mbak. Ya. Kapokmu kapan kowe ora Alon-alon ya nok. santrapi kabeh kowe. Ana kapuk ra ya, Lek. Tak sumbeli kupingku. Warga Tlagoni mati Sleman Sugeng dalu sedaya mawon. Nggih. Mugi-mugi sami sehat sedaya. Kula kalih panjenengan sedaya sehat. Elisa. Iki pesindan apa nyarke bal-balan apa? Wis semangat 45. Semangat 45. Iya, ben kabeh semangat padha karo iki perayaane. Dina kamardikan. Dina kamardikon. Kamardikan. Kok dikon. Nduk, kok siramu bengok-bengok ngono kuwi pulih tenan apa urung? Ya dorong sih. Aku seneng iso ketemu meneh. Aku wingi ra sida ketemu karo saiki. Ketemu lah ya wingi ning. Hati-hati. Aku to Wingi wingi. sida. Sah. Ya? Kuwi iki lanang. Ora apa-apa. Ora apa-apa, lanang ra apa-apa. Lah ora apa-apa. Ora apa-apa. Sopo ngerti nek kowe itu mah ganjar lho nek dadi aku lan marine. Nek awake mari malah ganjaran swarga lho. Ra sode. Raka kaum pun ra bareng nesu-nesu. Nggih saged kepanggih Mbak Mimin karo Mbak Apri seneng kula nggih. Senenge mergo apa? Yo seneng wingi ra sida aku ayane. Ayu-ayu kok epilepsi. Yo arep mangkat wayangan malah wetenge weteng loro. Wetenge loro. Yo. Lekasan kok piye? Hah? Lekasan opo? Ya nek wong wedok ki rak ya duwe bulanan ngono kae. Wis bayar kok aku. Bulanan ki Bulanan ki ora angsu SPP ki ora angsuran tegese bulanan ki kan lho. Datang bulan, datanglah. Alah puisi ngopo? Kowe mama sera doyan karo kowe malah bulan datang lah aku ya ora doyan puisi. Maksudnya apa toh? Maksudnya ki apa ya, Nduk? Nek wong wedok ki alangane lho, Nduk. laku abang ngono kan. Oh menstruasi. Ora. Mergone aku ngampet pipis. Terus lara wetenge. Sesuk meneh iki nek ninden ngono ki nek geblek pipis mudhun ra apa-apa. Tenan. Aja diampek. Tenane. Tenan. Wingi diseneni nek pipis kudu koro-koro, aku ngate ngene-ngene iki tak usahake. Aku iso. Segi lara. Dengan kejadian seperti ini, Tinggo ra ya Pak. Oh, Pak Seno ora mungkin negake. Ono aja Apa nek tekek. ngene bae, apa padha aku? Padha kowe ya wegah. Ora ayu-ayu. Carane Rasa men ra lara wetenge iki lho rasa ngenteni goro-goro. Lah piye? Aku kan padake botol iki sini ning kene. Lah kowe iso diwadahke botol nek wedok ya piye nek wedok? Ora iso. Lek wedok ki rak ya dadak golek kamar mandi beda karo kowe. Garek mepet temboke dadi nek kowe kok dadak. Anggepe apa? Mepet tembok sikile dangan siji ngono. Padake kirik wae. Loh, kowe ra mudeng ya. Apa nek guyon ngono kowe? Sikile diangkat siji ngene wah apik banget. Sesuk aku pengen weru wae. Tak kandhani ya kuwi ana aturane ya, Nduk. Ini aturan. Ora iki nutiten wong Jawa. Heeh, piye aturan Jawa apa? nek toyan utawa pipis nek basa Indonesia kencing, aja tok adeke ngulon. Lah nyapa? Iki padhae kowe nganuke blat. Aja tok adeke ngetan mergo kuwi metune jedule srengenge. Aja tok arepe segara kidul. Heeh. Aja tok arepe ngalor ndak kena Merapi. Ya njok piye
nguyuh Lah kowe munggah. dhewe kok madhep ngulon? Ngulon terus tak enggokke sithik ngono. Mbok enggokke. Heeh, tak enggok. Terus mbok sampluk-samplukke. Ora saru iki cegah cacil-cicil lho Derbu. Pak Sino iku gon foto. Apa tadi samploke apa nih? Wah, kowe iki nek ana Elisa iki aja omong kaya ngono kuwi. Silae di apa nek nguyuh karo ndase dikene-kene iki. Waduh. Karo dhisik. Sing ayan ki aku pokok wedok jan. Maksude wong tuwa kok ngandani kono kuwi sanepane aja ngulon, aja ngidul, aja ngetan, aja ngalor, kuwi lemutoyan lungguh kembali ke tanah. Oh. Kembali ke mula bukane ngono lho. Dadi ning mula bukane ngono lho, Sa. Oh, nek kowe berarti nek nguyuh ya lungguh. Ya lungguh wedok kok. Wedok apa lanang sing bener wedok sikile kaya ngene iki mau ketok wulune. Nek arep dadi wedok ki ya diweksike ngono iki jarike. Memalukan, enggak masuk gitu. Kurang mulus ya, Kurang Pak. mulus ya wangun sithik. Delok. Nek elek yo nganggo diet, nganggo apa? Apa daleman nganggo katok. Wingi katoke ana tulisane ya, Mbak. Trainingmu kae nggonen Training. tulisan SMA Karang Nongko kae. Training SMA Karang. Wah jajal dua dhisik pertama Pak Son aku jak nganggo kotak-kotak jak nganggo kae saiki tak musumke kae wis isin aku lho. Sikil burek ning atine resik ra apa-apa timbangane anu jenenge sikile mulus ning atine reget Oh ya bener ya. Gitu. Sing bener atine. atine. Iya. Sing penting sehat ya Nduk Iya, semangat. saiki wis sehat, wis iso joget jontel-jontel wah. Pokoknya nek kowe arep pipis, arep mudhun ra itu Pak Sino laporno aku. Ngapa? Kartu AC kono kuwi nggon aku kok. Kok Oh, iso iya. ketu asine nggonmu ki? Lah aku pas ra kuat kali ngeteke pipis kan ya kono. Diterki pasien. Suwatene pripun, Pak? Aku ora tak eling-eling kaget aku. Pripun? Ayo biyen pertama kali nek ya aku pengen banget. Pak, Nggih. kula pengen toyan. Wis tak terke yo. Wah, aku ya semangat kae, Mbak. Semangat patrima, Kayak toh. mlebu sono mak. Wes, trontong-trontong. Munine trontong-trontong. Heeh. Lah nguyo iseng. Beda karo Elisa. Apa? Kaya wong celuk-celuk kae ning yo. Apa? Wes tau rungokke pir soal kene Dongamu piye kanggo warga kene, Sa? Nambungan Tegasari. Nah, RT Penten 8 RT 8 ya semoga-moga ki apa tuh? Muga-mugi. Muga-muga. Hah? Muga-muga apa mugi-mugi? Muga-muga. Basa Mugi-mugi iki basa. Krama mugi-mugi. Oh, mugi-mugi warga wonten Nambungan Tegalsari menika sedaya saged pinaringan sehat bagas waras. Rezekinipun lancar, daganganipun laris nggih. Mangke napa wonten kerja nggih saged lancar kerjanipun, sekolahipun nggih lancar. Nggih sing dereng kagungan garwa matur kula mangke kula nggih dereng kagungan garwa. Kok mah tawa dhewe iki piye kowe iki? Kok mah promosi apa-apa. dhewe. Aku nggak bisa move on karo sing ngiter kok. Lah Sop, oh iki Mas Bimo. Bimo, iya. Ora doyan ngono kowe wis tuwa elek. Omonganmu lho, elek tumraping kowe, nek tumraping kono seneng lho. Tenane Bim kowe seneng ro iki. Bokoh lho lho. Isin Bimo nih. Nggih niki ngaturake napa Pak Sino? Ayo manut kowe arep ngatur Nggih niki apa? wonten pamundutan saking PWKS Semarang niku sesideman saking Texas nyuwun tembang kangen sik pundi? Manut kowe. Ada ya ra. Tembang kangen wae. Tembang kangen. Oh. Oke. Ya. Texas. Texas ki endi? Texas USA. USA. America. USA dudu ASU lho. Coba lu ngomong, kowe iki kok sik panyon sama kok ASU kok ndak nyamange nang nggon aku lho. Kowe aku jero Elisa ora ketemu pun. Aku mau ngomong. Kowe kan kowe diparingi lara kuwi kudune kan terus introspeksi aja-aja aku sing menganiaya Mbak Kimi ning panggung niku ya iso lho. Oh bener kok. Karma ya. Ya Ampun ya aku yang kakak. Wah, Sukimin menang banyak. Hah? Hati. Busine mletek. Oh, kowe nggawa busi to. ya jenenge wong Kan yang ngretok rangkul busine plecik. Oh, Alah mboten bakal no, wis ngupil kabeh kok. apa ngupil? Busi motor kae lho. Oh, busi Kae, motor. Nek mbrebet-mbrebet kae berarti ngupil. Ngupil. Wah, ya kowe wong bengkel ya ngerti. Bapakne
Pak Kampret ki geng. Pak Kampret bengkel ya wis to weruh Pak Kampret. Pak Kampret ki sapa? Pak Kampret bapak iki ning ora durhaka to? Lagune. Satara sore sing los wae lho Nduk, aku sanggup pampers sih kok engko nek ngantekan. Iya. Ayo selo santai wae. Ning Medan kowe datang pamer-pamer. Syukur. Bisa berangkat jam 6 iya ning Medan. Iki teko Mbak Mimin, benjang anu oleh-oleh saking Medan insyaallah. Oh, aku dhewe oleh. Yo ora aku meleh-meleh. Wong loro ki Siapa menabur dia menuai. Wis negatif thinking sik wong iki tak. Ih, darane umuk. Aku krungu lho padahal ora budek aku. Bu Mi benjang kula jam 6 berangkat. Gayane. lah jenenge Miss Umuk kok. Nyangkeng bokor kencanane sandang kelawan pangahan Yaiku Up sa apa? Pakaian Up nipun Mimin Kosek Thomas rogo tuwa ora ya beda pernapasane. Wis gak wis. Ayo buktikan. Lah iya padake greh-greh. Nipo Pripun Pak Seno suarane iki men padha karo Elisa karo Mbak Apri ya suara wedok nipo kok mah muntir telakmu lho lek wis sak mati yo wae. Nek kelemahan kuwi nggon swara. Nek luwih liyane kan serba lebih to. Lemamuro karo rupa. Kula menate matur kali panjenengan. Sinden seniwati iki syaraté kudu ana 3. Apa? Sing enom ana dienggo pesen packaging. Kembangan. Heeh. Sing bakoh ana kuwi nggo jagane ana lagu-lagu lawas sing kadang-kadang seniwati muda durung tau gladen. Iya. Sing nomor 3 ana sing rada cerewet kaya Nduk Elisa lan sak pitutune niku. Dados nek kaya kula kan swara elek, rupa elek. Ning kan liyane bosok. Liyane apik Kok malah mendelep gitu. Saya mendelit. Wong malek. Mbak Mimin balik? Iya. kowe gak kene kowe Nduk. Dirampoke Mbak Mimin. Aku mbok menawa aku kedalan ro suarane. Iya.
wong ngono kuwi lho wis sabarna kaya tembolong diseret harimau penting kan wedok aduh Ya kasih tepuk tangan untuk Mbak Mimin. Sukimin blantik wedhus. Sukimin pergi ke pasar. Kok ketek Sukimin pergi ke pasar ora iya ketek mangga tembang kangen. Iya. yuk dados Thank you.
Sinden mudhun kabeh. Oh iya. Jiro lupan monem tuh, pitu. Ayo, meneng kono kabeh ayo, gawes. Yuk, ayo berangkat. Yo. Wah, lah iki gayeng iki. Heeh, men do nyambut gawe kabeh. Yo. Mike cukup turah mik. Wah, kabele tekan ndi-ndi do nyangkuti apa-apa. Ya ora apa-apa. Wah, jane ya iki Sri Kandi warga Laras. Iya. Sing mimpin joget sapa? Aku mesti. Ora. Wong kok tak goleke sik mimpin joget Bu Neti. Ya. Ayo mengarep, mlaku mengarep. 1 2 3 maju 1 langkah. Ya. Yo, wah apik iki. Maju sithik nak. Heeh, waduh. Kapokmu kapan kowe lek? Yo. Dadi jogete dipimpin, men apik. Yo. Sing mimpin joget ora apa, sing nom Bayaknes. Aja. Gimana iki wae. Wis mawon, Pak. Aja kowe wae, kowe. Jogetmu wis apik kok. Yo. Dadi wong atiku. Lho. Apa to? Dadi wong atiku ngono kaya andeng lali aku. Dadi wong atiku kanca tani. Kaya wingi kae lho. Mangga dadas yo. Dadi wong atiku. Nanti nek gelem joget ki apik. Kandhane nang mburi ketoke kaya malu-malu kucit. Nek wis gelem obah dan ning kirani ya terus aja. Medeni, Pak. Heeh. Ya. Tercipta. Apane sing tercipta? Ini gawe alsanu cakapan. Denanu jiwa raga. Ya, monggo.
Ganti. Wah anu neti memburi. Sing pimpinan joget Wahyu. Iki ora ana penolakan iki nyambut gawe kok penolakan. Ayo wis. Ayo kudu gelem. Ayo, gar ora wis nani Prastiwi kowe. Surung Prastiwi kapokmu kapan kowe? Gentenan ora meng aku. Gentenan ora gentenan. Ore. Seneng. Prastiwi bunga. Ya. Kudu dompo lho iki. Kudu nek Wahyu dompo kabeh ya kudu dompo. Kudu manut, Rada diseseke sithik. Nah, main raya kaya ngapa? Mumpung sing lanang melu iki. Ora tekan omah pas cenangan kudu bantang. Aku dikon maneno wis ngono. Karena dia terus kene. Yo, dadas. Dan kabehnya jogete ra ana sing bener dawur-awuran kabeh. Apik to, Pak? Apik apa? Ngawur ora. Iya, wah apene ya lumayan ki mau mbangane anu. Ora apa-apa. Terus ki yuk semangat 45. Iya. Bojomu wis tak watuk nang jaba. Wis. Ya wis ben apa-apa ora. Engko ora mlebu mobil terus jaluk ngapura ya. Mlebu mobil jaluk ngapura ya Mas. Astraso. Apane to? Yo.